Kewajiban kang becik aja nganti kok sia-siake. Pinangka beteng negara ing Kadipaten Wonokeling aja ana sabengane kawula teng padha kacicir. Nah, Kang Prayogo, wis padha bali jeneng sira. Doriji Kanjeng. Panjenengan kurang ngersake ngenaning tata praja ana ing Wonokeling ning aku percaya sakute kelawan jeneng sira. Nanging punten dalem sewu nggih Kanjeng. Kok boten kados padatan. Kamangka yen to kula petang. Wedal sapunika lak dereng titiwancipun pisuwanan. Nanging kenging napa Kanjeng? Panjenengan paring dawuh dhateng kula lan sedaya para prajurit. Samya siniwaka pepandhe wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Wonokeling. Namung yektosipun wonten kawigatosan punapa Kanjeng? Jebul kelantip. Pancet iki dudong pasebadaku. Terus panjenengan arsa ngersake kumuleng kawula. Mung aku kepengin apa kira aku sawise aku duwe adipati ing Wonokeling. Yen pancen isana kekurangan matur sing kanthi bloko, aku bakal nuruti apa kang dadi atur. Punten dalem sewu nggih Kanjeng. Yen to panjenengan badhe mundhut pirsa, anggenipun panjenengan jumeneng minangka pengayoman. Panggesanganipun kawula boten wonten ingkang kekirangan sandang buka mewah papan. Nanging yen to kula pirsani tasih wonten kekiranganipun. Yen pancen isana kekurangan kon pucung pandang pangayon ing Wonokeling marake matur sing kali bloko. Saiki apa kekuranganku? Punika boten nebak ombak umbulipun negari punika boten. Nanging perkawis dampar kaprameswaran jalaran punapa Kanjeng? Wonten ing Kadipaten Wonokeling punika wonten Bapa Raja, nanging emanipun dan dampar Gading Kencana dumawah praweswari punika tasih komplang Kanjeng. Apa ya kuwi? Kekuranganku gunung asta pedhang pangwasa ana ing Wonokeling. Yen to panjenengan kirang pitados, monggo panjenengan mundhut pirsa dhateng Senopati Cika. Lamun to kok. Kula leres prajurit. Apa kaya mangkono. Kekurangane mung garuk prameswari. Kula leres nggih. Pancen ora ana salahe. Minangka ibuning ratu sing mapan ana dalam taman sari. Durung ana penggula wentah. Yen pancen batang kuwi sing kudu nampol kromo. Tak juwake marang pengangananganku. Hari kula mapan ana sanggar panalangan. Golong asta pedhang pangro kencar-kencar kencana rekmi. Lain kudu aku kala kromo.
pancen ana wasikan wanita sing pacet minangka jatuh krama. Kanjeng Adipati Gendroseti. Yen to panjenengan dalem sampun kagungan titikan wanita ingkang badhe panjenengan sengkaken minangka calon garwa prameswari. Menawi putra putri Nalendra saking negari pundi yen to endang sutaning pandhita saking pertapan pundi kan. Wanita iki mau ora saka Karang Pratisan. Endang Sultan Pandhita ki ora. Nanging putrane ku ngaluhur. Sultan ing Demak Bintara ya Ratu Kambang. Pancen sakurangane aku duweni garwa prameswari. Wit putrane wong kang ngaluhur Sultan ana ing Demak Bintara. Mula kanthi iki ora ndak kesuwen. Cepake uga rampen Joliju Dembodo minangka titikanku tak nglamar ing Kasultan